Mbah Buyut Rendang. Kangge Mbah Buyut Rendang. Mas Ade kunok panitia, Mas. Kangge Mas Ade. Iya. Kangge Abang Arjuni. Iya. Ibu Daskin. Terus kangge Mbah Lintang Busing Dewi Lai. Mbah Lintang. Iya ingana. Khususnya kanggo sing duwe sawo kecik, kanggo sing lagi ngintip sing dalu di media sepi. Iku sayang dendang. Nang apa? Sengsara sing kulatin. Nang apa? Sing duwe sawo kecik. Ayu lagi ngenes bae nek jadi gawe ngamun ana ayu kacung rapi di ngati sing bisa ngerasa jeneng sun demen kacung kampi kampi bakal hilang si jiwa. Batin cuma nangisi duit si tak orang duit ni kangge pelindungan eka tunggal. Iya si masih nyanding si duit si sesepuh badan kangge bapak panitia. Iya sing solek solek ya. Semoga terhibur barengnya mereka tenggang. Sing duwe sawo kecik. Ayo Bu Titi, Pak Agus. Aduh mama. Pamakrudin sedulur sing paling iya calon saya calon DPR. Mas Ade, Mas Ade panitia muda sing duwe sawo kecil. Ibu Titi, Bapak Agus, mama jaluk tulung sambat sapa sung ora berdaya arang kesanding sabar sayang jika
sedih rasa ning ati tek lakon sing duwe sawo keci nang apa sedulur nok. Masa